Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Masjid Channel, guys. Ceritanya hari ini aku lagi berada di pasar, guys. Untuk mengantri ayam. Di sini adalah Bambang Gentolet. Nah, ya. Arep golek mur cilik ngono iki nang ndi to, Mbah? Ya blender ku iku mur ilang ya, Mbah. Hah? Ora mure cilik tok ngono iki. Kecer. Oh, iso ndadani. Oh, lah iya. Oh, ngono. Oh, kulkas barang. More gak gelem ginyer mergo ilang koyoke. More cilik ngono lho. Ya engko tak gawane wae. Nah lo, masuk. Masuk, guys. Nah, aja delehna nang dalan, rame. Rame, Bu. Mungkin ndak dicangking wong. Mlebu langsung ki. Mbah Mudin, kilo Mbah Mudin, langsung iki Mbah Mudin. Wah, iki kok Mbah Mudin langsung buka iki. Kok ya penermen kilo Mbah. Nggih, amin. Nggih. Iya, ya Allah lali sampean ki. Ya. Ki mau bojone Mbah Mudin, pingkeng ngono. Malah Mbah Mudin dungaran pekocene lho. Lho. Nah iki Mbah Mudin templek. Jane iki mesti tondi. Iya. Jane anake akeh tapi gak ngenger. Gak gelem ngenger, Bos. Heeh. Lah iya. Saiki tak concong lambene sing ngoceh iku. Lah kok kesuwen. Kesuwen. Nah, Ora FYP kowe kok. FYP. lah iya. Delok aja kon golek beras batok ae tok. Golek beras batok kok angel men ya, Guys. Angel men golek antrenan beras batok ki lho. Jai-jai ini kok Viral, guys. Hari ini tuh viral goro-goro beras batok ki lho. Ya kapok, guys. Jarene kalau jare bojomu kapok loh. Kapok, guys, kapok. Yo. Bakole buah kapok. Bakul iwak iki lho. Sampai sewoten kayak ngene iki lho, Kak Neti. Jadi kita dipegang kene nang dipegang dosa Mbak sih. 30. Pupune 30, pupune 30. Pune sapa? Ya pupune Pak Saipul tong. Wah. Lah iya, oles batok-batok to, Len. Pokoknya ora urus ngono ae. Ilmune iki pokoke ya kuwi kae ora urus. Sing penting oleh kaya ngono ya. Sing penting. Ya. Ya dikipas to, Pak. Wong saiki ana AC, ana kipas kok. Wedi keringetan nih lho. Piye to? Lah. Supaya ampre ademe iki ya piye kaya. Ya kungkum. Rame, guys, rame. Ya pasar. Esok-esok sapa sing arep sarapan mie ayam pasar iki lho. Mie ayam pasar wis siap ready. Di sini warung Podomoro. Nah, ramene guys, nek isuk ngene.
Pol pokoknya neng pasar wi. Ngantri wak 3 kilo jok isuk peteng sampai Yahmene loh. Terus didoli iki loh. Bareng diconcong kok langsung cepet sih yo. Lah iya, bareng diconcong langsung cepet yo. Lah iya, langsung cepet. Oh, Pak Lek iki. Pak Lek trantrin ae. Antek. Anake tempongan. Anake tempongan. Heeh. Golek swiwi ora ana. Entek. Apa Mas? Dulu. Sama motor kono. Golek apa Mbah Ji? Lila teko Sariban teko Lila ya. Oh alah. Lah ya anggit iki ya bener tekoke tukang parkir kok ya Mbah Ji iki kok. Tekok tukang parkir iki ya wis genah kok. Wis ya, Mbak. Arep blonjo apa ti? Nek iwak lah. Ngerti ngono engke takon nyangkingno to ti. Kuwi ta wis. Wis didoli yo. Wong tandur sesuk. Aku iki tandur sesuk sik. Ya. Alah aku iki sing penting apa demek apa masuk kok. Raketang demek brambang sitok to. Ya mlebu pokoke to. Ra dilebokno ya rugi no. No, sitoke wis arep goleki kuwi lho malahan. Ora kok malah sepi malah rame. Lah yo jajal. Lah yo jajal piye ngono wi? Pokoke wis to ganti bakule yo ganti wonge. Lah kok wis oleh iwak to? Aku kan wis nyisihno. Lah bakal aku tak tinggal ngalih kok. Oh, alah buatenku didoli urung kok wis menteng. Oh alah. Yo aku ndek nyok. Golek cakardas e mah susah usome. Lah jare yo tandur weh. Lah iya, makane tempane sampean gak iso iki tak tejokno jarene tandur. Jarene ngono, gak iso tempah mah wonge lah sing penting oleh wong ngeprak wong gandul gelem. Kere wong oh. Lah iki mbok esuk kok mbok. Jarene kok sing tempah wong ono lho. Wong gandul. Heeh. Yo sing penting gelem aku. Kali Mas Tono jadi. Oh. Akhirnya wong tandur gandul wi titik lorot siji. Heeh, ya ora apa-apa sing penting wong kok aku ya ngono. Wis gak ngono pokoke. Ya yo bareng-bareng yo piye. Yo, sing marahi yo kuwi. Lah biasane kok aku sing piye bakal aku gandul iki kok teneng yo sumane iki saiki. Kejelane jadi Urung daud tinggal. daud jadi maju ya. Oh. Mangkane nggonku arep tak jokno tak nganu iki susah wisan. Pokoke ning dina kuwi ya biyen aku wis ngono. Nggon aku lho keri dhewe dul wis esuk. Nggonku. Koetan nggone Pak Pir sing keri. Heeh, lha iki lho, bae aku lek kandhani ngantek ra ketok koke. Ra ketok, ngantri pol pokoke wis to. Ngantri Bu pokoke, wis to. Sabar mengantri. Apa? Lah wong kuwi engko anu disetori meneh. Pingko ki akeh nok lho ge. Ndek iki lho, aku ya tuku pupu-pupu tok nang kene yukan. Kanggo wong daud ke, lha ki arep tak nggo wong tandur. Arep tak kelakno kluwih mbek tempe.
engko tak goreng. Wis. Tak goreng tak kei bumbu tempe tak gawe kentaki lho. Ngono kan wis gurih. Bakule iki serang ngrungokno belas kae jan. Ya Allah Gusti. Wes ngantekke lho. Ya, ayo. Senengane Wiwi kok cukup tak ini lah. Terima kasih yang sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Jangan lupa like, subscribe, komen ya lho. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.